Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, katentreman kabagyan saha kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalasan kula. Ingkang satuhu kinurmatan Dewan Pambiji sayembara sesorah. Ingkang tansah kula hormati pengurus PGRI Daerah Istimewa Yogyakarta saha pengurus PGRI Kabupaten Kota ing Yogyakarta, kadang guru wanita ing tlatah Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang tansah bagya mulya saha para rawuh ingkang tansah winantu ing pakurmatan. Sumangga kula dherekaken nyaturaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat awujud kasarasan dumateng panjenengan dalasan kula satemah wonten ing wekdal punika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Para rawuh ingkang tansah bagya mulya. Wonten ing kalodhangan menika kula badhe ngandharaken babagan jejibahan wanita kangge nyengkuyung Indonesia maju adhedhasar greget Kartini. Kartini, sinten to ingkang boten mangertosi Kartini? Kartini minangka salah satunggalipun pahlawan wanita ingkang sengkut saha greget anggenipun merjuangaken hak wanita Indonesia mliginipun babagan pendidikan. Rikala jaman rumiyin Kartini nyerat serat ingkang wosipun rumaos diskriminasi dumateng wanita ingkang boten kepareng sekolah utawi pikantuk pendidikan. Sedaya serat saking Kartini dipun kepalaken dados buku. Habis gelap terbitlah terang. Adhedhasar seratan Kartini punika ndadosaken wanita Indonesia ing jaman samenika sampun pikantuk pendidikan ingkang adil. Rikala jaman rumiyin wanita boten kepareng pikantuk pendidikan, ananging wonten ing jaman samenika para wanita sampun pikantuk pendidikan ingkang inggil. Rikala jaman rumiyin wanita boten kepareng dados pemimpin, ananging wonten ing jaman samenika sampun kathah pemimpin wanita. Prakawis kasebat minangka asil saking ingkang dipun perjuangaken dening Kartini. Awit saking menika, wanita ing Indonesia ndadosaken Kartini minangka patuladan ing gesangipun. Para rawuh ingkang tansah minulya, wanita minangka mustikaning jagat kedah pikantuk hak pendidikan ingkang adil saha dados patuladan sae menika wonten ing kulawarga menapa dene wonten ing pagesangan utawi padamelan. Lajeng kados pundi anggenipun mujudaken wanita minangka mustikaning jagat ing jaman samenika? Sepisan pendidikan saha patuladan. Ing jaman samenika wanita sampun pikantuk pendidikan ingkang inggil. Wondene saged ngladi kaprigelan ingkang dipun asah utawi ingkang dipun kajengaken. Adhedhasar ngelmu saha kaprigelan ingkang dipun gadahi saged ndadosaken wanita ingkang unggul. Wanita ingkang kajibah dados ibu saged nggulawentah putra-putrinipun supados gadah tata krama ingkang inggil wonten ing pagesanganipun. Wanita ingkang kajibah dados guru saged dados tulodo saha nuntun supados dadosaken generasi ingkang luhur bebodhanipun. Kados Kartini ingkang ajeg gladi kaprigelan asil gulawentah saking wanita ing jaman samenika tamtu nyengkuyung owah gingsiripun jaman. Kaping kalih, mandiri saha wangi. Wanita ing jaman samenika wonten sebatan independent woman utawi wanita mandiri. Wanita mandiri boten ateges wanita menika boten betahaken tiyang kakung. Ananging wanita mandiri nggih menika wanita ingkang saged mutusi piyambak, wanita ingkang sengkut greget saha gadah niat ingkang kiyat, gadah ancas gesang ingkang minulya saha saged utawi wani ngandharaken pamanggihipun. Wonten ing jaman samenika wanita kedah dados wanita ingkang mandiri saha wani
supados nyengkuyung owah kingsiripun jaman. Para rawuh ingkang minulya, sumangga panjenengan dalasan kula minangka guru wanita wonten ing jaman samenika saged dados patuladan saha nuntun para siswa supados saged gadah sifat ingkang mandiri saha wangun. Amargi kangge nyengkuyung Indonesia maju boten namung pamanggih ingkang inggil, ananging kedah gadah tata krama ingkang inggil. Guru menika digugu lan ditiru. Patuladan tekaning pati, monggo nyengkuyung Indonesia maju adhedhasar greget Kartini. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi kathah lepat kula nyuwun agenging pangapunten. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.